Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para sutresna ingkang manulya. Wonten tlatah pundi kemawon panjenengan sekeluarga. Mugia ing siang menika panjenengan sekeluarga tansah pinaringan kanugrahan ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala arupi kesehatan boten kirang suatu menapa lan ketentreman manah ugi anugerah ingkang langkung agung ingkang sejati inggih menika arupi iman Islam lan ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi sedaya kenikmatan anugerah ingkang langkung agung kala wau tasih saged dadosaken kita jejegaken gesang ing alam donya menika tansah gegayuhan jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah sehingga gesang kita tansah saged nebihaken tumindak ingkang luput lan tansah saged tentrem ugi nentremaken marang liyan. Pramila sedaya kenikmatan kala wau monggo kita syukuri tansah kelawan ngungelaken alhamdulillahirabbil alamin. Para sutresna ingkang manulya, kados janjinipun Koko ingkang edisi 056 kala wingi, ing edisi 057 menika Koko badhe nglajengaken badhe njelasaken hakikatipun dunungipun langit sapitu ing alam samaripun manungsa. Pramila kados biasanipun badhe miwiti monggo kita ngresepaken langkung rumiyin Fadilatul Fatihah sesarengan supados pembahasan kita awal hingga akhir tetap jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah sehingga bahasan kita saged netesaken manfaat guna lan mahanani kangge gesang kita sakeluarga wonten ing alam donya ngantos dumugi ing akhirat mangke. Sumangga kita resepaken sesarengan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adhamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Matur nuwun sanget para sutresna sedaya kelawan ngresapaken Fadilatul Fatihah sesarengan kala mugia Allah tansah paling ridha kelawan napa kemawon ingkang kita tumindakaken sebatas tetep kangge nebihaken tumindak ingkang luput kangge kesaenan. Mugia Allah tansah paring jinangkungan Fadilatul Hidayatul Hidayah kagem kita sakeluarga. Amin Allahumma amin. Lan monggo kita mulai bahas inggih menika babagan alam lapis pitu, alam samar ing salebete menungsa. Para sutresna ingkang minulya, alam ingkang pertama inggih menika nomor setunggal sinebut alamipun ahadiyat. Ing alam ahadiyat menika tegesipun inggih menika alam ingkang wujud dhisikipun amung Allah taala belaka. Inggih menika wujudipun Allah tasih wujud mutlak, wujud abadi ajali lan qadim. Artosipun wujud Allah tasih mutlak kelawan idlak. Tegesipun wujudipun Allah dhewe kala wau tanpa ana kang mujudake, tanpa ana kang nguripake, jumenengipun dhewe tanpa wonten ingkang jumenengake. Awal tanpa kawitan, akhir nggih tanpa pungkasan. Pramila ing alam ahadiyat menika tegesipun ketemune wujud utawi ana kelawan cahya, tegesipun wujud nur. Tegesipun wujudipun ana kaliyan cahya kala wau saged nitisaken wujud nur. Ateges wujud nur menika inggih menika wujud ingkang padhang tanpa ana kang madangi, agung luhur, ora ana kang bandingi, ora ana kawitan, ora ana pungkasane. Lajeng jagat raya menika langit bumi menika swarga neraka tasih dereng wonten.
Allah tasih dereng gelar birahi utawi sifatipun sifat utawa af'alipun tasih dereng digelar. Ingkang wonten inggih namung Allah wujud mutlak idlak. Menawi ing istilah ajaran luhur Jawa, lah alam menika tasih disebut alam sawung owang-owong ora ana apa-apa isian kejaba Allah kang ana. Inggih menika uger-ugeran namun wujud Allah mutlak idlak. Lajeng ingkang alam ingkang nomor kalih utawi lapis kalih kasebut alam wahdah. Nah, alam wahdah menika inggih menika lanjutane alam ingkang pertama kala. Alam pertama kala tasih Allah wujud mutlak idlak, sedaya ingkang badhe dipun ciptakaken Allah tasih ing saklebete idlakipun Allah, mutlakipun Allah kala wau. Dados tasih dereng wonten ingkang saged nyikapi nyipati ngafali napa menika dumunungipun Allah. Lajeng sab ingkang kalih alam wahdat menika ingkang sebut sampun mulai takyin. Artosipun ing alam wahdah menika birahine Allah Ta'ala menika nalika sawijine Allah Ta'ala sampun kersa andadekaken lintang johar. Artosipun inggih menika wiji awalipun rencananipun penciptaanipun manusia sampun dipun ciptakaken inggih menika arupi lintang johar. Inggih menika kenging dipun arani Nur Muhammad inggih tasih sinimpen wonten sakjroning lintang johar. Lan wekdal semanten menika Nur Muhammad tasih sinimpen ing saklebetipun Nurullah piyambak. Sinimpen wonten sakjroning lintang johar lan wekdal semono Nur Muhammad menika tasih sinimpen ing dalem Nurullah lan kena diarani dohir sinimpen ing dalem batin sinimpen. Dohir sinimpen, batin sinimpen. Ing dalem gaib menika dene wujud lintang dohar kala wau kados kendel rupane mencorong, sumunar gedene tanpa ana wangenane, gumantul tanpa ana centelane, ketingal murup tanpa sumbu lan tanpa lenga. Mula padha ngertia yen padha eling yen sakjerone zahir kuwi mesti ana batin. Sakjerone batin kuwi mesti ana gaib, tegese asale Nurullah nglahiraken Nur Muhammad inggih menika bakal bibitipun sakawit. Nur Muhammad kala wau badhe nglahiraken kabeh alam iku sinebut lintang johar lan kena diarani Nur Muhammad. Sakwuse mengkono sawijine Allah Ta'ala kersa nyempurnakake wujude Nur Muhammad. Sakwise sampurna wujude Nur Muhammad kuwi banjur kena diarani takyin awal. Tegese wiwitanipun sedaya gelaripun birahinipun Allah Ta'ala ingkang dalilipun innallaha khalaqa kullu sa'im wahda. Artosipun saktemenipun Allah menika kersa andadekaken sakabehe kang dumadi iku sawijine Allah Ta'ala. Inggih menika badhe gelar af'al, sifat lan kudrahipun. Tegese sangka kekuasaan Allah Ta'ala kuwi inggih sangka kersane Allah piyambak. Nalika alam wahdah menika sifate Allah Ta'ala menika inggih menika tasih jalal, jamal, kamal lan qahar. Artosipun jalal Allah menika tasih gelar sifat sekawan kala wau tasian inggih menika agung, jamal inggih menika elok, indah utawi luhur. Lajeng kamal menika artosipun sampurna lan qahar wasesa. Dados ing sawijine Allah ing alam ingkang lapis kalih menika sampun gelar 4 sifat kala wau inggih menika jalal, jamal, qahar lan kamal. Pramila menika ibarat Allah sampun kreksa badhe ndamelaken sedaya ingkang badhe agelar ing jagat raya ageng lan jagat raya alit. Ingkang alam nomor ketiga inggih lapis ketiga kasebut inggih menika alam wahdiyat. Alam wahdiyat menika inggih menika sawijine Allah Ta'ala tasih kersa anutukaken berahinipun ingkang maha kuwasanipun nyampurnakake sekabehe sedaya sifat sekawan kala wau. Kagem napa? Kagem ngetokaken cahya murup, ngetokaken medalaken
sakjroning lintang johar kala wau utawi sakjroning johar awal kala wau inggih menika Nur Muhammad kala nuli ngetokaken cahya putih dan medal uga saka lintang johar lajeng tumitos dados nuqat gaib. Lah menika mulai nyiptakaken bibit sakawit inggih menika arupi nuqat gaib. Inggih menika minangka dados rasane Nur Muhammad nuli ngetokaken cahya luhur olehe metu uga sangka lintang johar piyambak tumutis dados Nur Muhammad kala wau. Inggih menika wujudipun kados kaca ingkang bening tur mencorong padhang rupanipun agung luhur ora ana kang madani. Lah menika ing ilmu hakikat naminipun untuk manggihi mirsani kahananipun astune Allah Ta'ala menika ngagem ilmu kasebut sorok. Lah sorok menika saged dipun lampahi priyantun ingkang sampun nate pertama nindakaken ingkang kuku aturaken ing edisi 030 kali lajeng ingkang kali sampun nindakaken ingkang edisi 050 gangsal lan ingkang nomor 3 mangke nindakaken edisi inggih menika ngisi lataif bitunipun. Lah menawi sampun nindakaken 3 tahapan kala wau pramila priyantun ingkang pengin badhe sora kedah ngawali nindakaken ingkang namine ujlah utawi menapa nyumingkir ing keramehan inggih menika ngenal Allah kelawan sepi ening weningipun manah beningipun manah. Sabibaripun numindak ujlah pramila menawi sampun lulus saged lampah sorok inggih menika memanggi tumitisipun cahyanipun Allah ingkang mutlak idlak kala wau supados menapa mangke menawi badhe nemahi pejah kita mboten salah arah. Nah menika babagan hakikat mboten saged dipun bahas kalian kinten kemawon ingkang fanatik pramila kuku tetep haramaken napa ingkang kuku aturaken dibahas oleh tiang-tiang ingkang fanatik sebab mangke nimbulaken fitnah nimbulaken perbedaan perdebatan kemawon amargi menapa piyambakipun boten saged jangka menapa ingkang kuku aturaken kala wau. Pramila monggo kita lajengaken ing saklebete alam ingkang lapis 3 menika Allah sampun saged nggelar sedaya cahyaipun ingkang badhe dipun arupiaken jagat raya dirupiaken manungsa dirupiaken saisine jagat raya kala wau. Inggih menika saged kita persani ngangger ilmu sorok naminipun. Nah, terus pun dicalang nglampahaken ilmu sorok monggo mangke menawi sampun saatnya tiba kuku badhe ngaturaken. Terus pun ditacarane kita ngampahi ujlah terus pun ditata carane nglampahi sorok. Ingkang sampun kuku aturaken inggih menika kita caranipun bikak ngiseni lan nutup sejatine Fatihah ing edisi 030 kali lan kita sampun ngaturaken ing edisi 50 gangsal inggih menika kita badhe laku dumunungaken rasa kita ingkang sejati inggih menika rasa jero lan rasa njaba ing edisi 050 gangsal. Nah, mangke sak sampunipun menika sampun tetak sedaya kuku badhe ngaturaken cara nglampahi ngisi lataif pitu ingkang kalawit terakhir kita tasih ngisi lataif sekawan. Sedaya mangke bertahap menawi boten bertahap mangke dikuataken menawi boten kiat mangke ndadosaken kahanan ingkang boten sesuai ingkang kita kersakaken. Para sutresna ingkang minulya, monggo sakmenika kita bahas ingkang lapis sekawan inggih menika alam arwahil utawi kasebut alam arwah inggih menika saderengipun Allah Ta'ala kersa misesa sakabehé nyawa dados saderenge nyawa menika badhe ditumurunake dumateng sedaya ciptaane Gusti Allah baik arupa wit-witan arupa kewan utawi arupa manungsa menika kasebut alam arwah inggih menika nyawa napa wae menika sampun kasiapaken sampun dikempalaken dados ing sawijining Allah Ta'ala tumalih kersa dawuh kun fayakun kemawon menawi badhe mandhapaken ing ingkang dituju.
Dados nyawanipun sampun kacipta nanging tasih sinimpen menawi badhe mandhapaken nyawa Allah cukup ngagem sistem kun fayakun. Keranten napa menawi kun fayakun dijlentrehaken secara akal mangke ingkang dereng jangka malah mbingungaken mangke. Dados cekakipun dawuh inggih menika sistem kun fayakun untuk mendunungkan nyawa ke dalam raganipun ciptaanipun Allah. Pramila menika kun fayakun dawuh sistem Allah untuk numurunaken nyawa menika uga wonten arahipun inggih menika arahipun Nurul Hayat Muhammad. Dados kun fayakun itu tidak hanya bersifat sistem mutlak saja, tapi ada prasyaratnya Nurul Hayat Muhammad sifatipun. Lah menapa Nurul Hayat Muhammad menika lah menawi panjenengan tasih dereng lampah ing edisi 032 050 gangsal lan mangke edisi ingkang berikutnya yang dunungaken ngisi lataif 7 lan ingkang terakhir ujlah kalian sora panjenengan tasih dereng saged nemahi Nurul Hayat Muhammad menika. Pramila Nurul Hayat Muhammad menika artosipun ana sakabehing alam banjur saknalika bisa ketinggal banjur kabeh alam kaya kala wau sedaya kawujud arwah inggih menika alam misal, alam ajsam lan alam insan kamil artosipun alam ingkang sampun sampurna perwujudan ciptaanipun Gusti Allah menika sampun ditumurunaken ing alam donya. Pramila wonten ing alam arwah menika inggih menika mangertiya kabeh alam-alam iku mau ketinggal ijik sinimpen ing dalem taumalipun Lauh Mahfuz. Dados artosipun alam arwah menika sedaya sampun dipersiapaken Gusti Allah nanging sedaya tasih dipun sinimpen ing Lauh Mahfuz, baik itu berupa roh maupun jisim-jisim yang akan ditumuraken dumateng sedaya makhlukipun. Pramila ing alam menika Nurul Hayat Muhammad kala wau saged dipun artosi tegesipun johal awal sakwise kala wau tumali kersa Allah taala dawuh dados sabibaripun Nurul Hayat Muhammad menika sampun dilebetaken ing johar awal Allah dawuh inna khalaqnakum bil wahdiyat khalaqtuka li ajli wa khalaqtul asya alil jilika wallahu kulli syai'in qadir ingkang artosipun Gusti Allah menika dawuh inna khalaqtul bil wahdiyat Gusti Allah dawuh sak temene ingsun andadekake kabeh supaya ketinggal keagungan ingsun lan ingsun dhewe sakwise mengkono banjur ketinggal wujude alam kelawan wujud-wujud tunggalipun rupane wujude kaya banyu kenthel rupane putih wis nyurgakno ana ing nyawa. Artosipun Gusti Allah menika sampun ndadosaken sedaya makhlukipun ingkang badhe dipun ciptakaken kagem napa kagem gelar keagungan sifatipun Allah taala. Dados menika Allah sampun gelar ingkang sifat pertama kalau wau inggih menika jalal keagunganipun Allah mangke sak teruse sifat sekawan kalau wau digelar setunggal demi setunggal. Sifat jalal, jamal, kamal lan qaharipun badhe digelar setunggal demi setunggal kangge napa nyetep tahapan penciptaanipun makhlukipun Allah saisinipun mangke. Menika ing salebete lapis alam ingkang angka 3 angka sekawan inggih alam arwah. Lajeng manci ingkang lapis gangsal inggih menika kasebut alam mitsal. Alam mitsal menika inggih menika Allah taala sampun kersa misahaken sakabeh nyawa kang isih ana sakjroning alam arwah. Nyawa-nyawa ingkang kasimpen ing alam arwah keceritaan alam arwah kala wau sampun dipisahaken. Berarti sampun dipun pilah-pilah. Inggih menika sampun kersa bedakaken rupane ana kang rupane kuning, ana kang rupane abang, ana kang rupane ireng lan ana kang rupane putih. Artosipun
nyawa kalau wau sampun dipun paringi sifat yang nantinya akan menjadi nafsu alwama mutmainnah amarah dan sufia. Dados warna-warna sampun dipun ciptakaken ugi. Lajeng kalau wau sakabehe nyawa ingkang sampun sifat papat lan wonten warnane kalau wau sampun dipun arani dewe-dewe, sampun anduweni nyawa piyambak-piyambak, anduweni rasa piyambak-piyambak. Rikala kala wau nerima ning pandem tegese wis nerima pasti kabeh ana kang kliwatan babar pisan. Dados sampun boten wonten ingkang kliwatan napa mawon ingkang karencana kehendak sampun dikudrahaken Allah sampun badhe dipun titahaken wujud. Nah, dados alam mitsal menika inggih menika alam intinipun gelaripun sifat sedaya sifatipun Allah Ta'ala. Minimal yang akan kita ketahui itu adalah sifat wajib sedoso kali doso menika. Nah di alam mitsal menika kalau Allah mulai anggelar diwiwiti saking gelar sifat papat kala wau. Lajeng ingkang lapis ke-6 kasebut alam ajsam. Alam ajsam menika inggih menika nalikane Allah Ta'ala sampun kersa ndadekaken jisim napa mawon jisimipun lan kersa amanjengaken nyawa jerone jisim kala wau. Dados bangsa jisim alus lan bangsa jisim kasar menika sedaya sampun dipanjengaken nyawa. Artosipun sedaya makhluk Allah baik berupa jisim alus lan jisim jasad sampun didunungaken nyawa piyambak-piyambak. Bangsa jisim alus lan bangsa jisim kasar kala wau sampun dipanjing nyawa piyambak-piyambak kados jisim malaikat, lajeng jisim menungsa, jisim jin lan jisim syaiton lan ugi jisim napa kemawon arupi makhlukipun Allah. Dados ing alam ajsam menika mila kedah dimengerteni bile sakjatose kita menika inggih menika boten kagungan jisim napa kemawon, artosipun boten kagungan urip menawi Allah boten maringaken kudrah utawi kehendakipun. Pramila ingkang sampun kuaturaken nalika Allah nitipaken sifat wajib sebagian menika, sifat wajib kudrah menika ingkang paling wigati. Kagem napa? Kanggeng nemahi bekal gesangipun menungsa inggih menika kehendakipun Allah dados kehendakipun menungsa menika dos pundi cara lakunipun. Nah menika ingkang paling inti saged nentokaken kita saged nampa sifat-sifat ingkang sifatipun susulan. Kalau sifat bawaan itu otomatis kita tanpa usaha sudah diberikan. Tapi kalau sifat susulan kita harus berusaha. Nah itu tadi ngusahakno kudrahnya Allah yang diberikan pada kita menjadi kudrah supaya menjadi iradah itu bagaimana upaya kita. Supaya apa? Sifat-sifat susulannya bisa kita tampa. Nah, ing alam ingkang lapis 6 menika alam ajsam menika sedaya jisim-jisim sampun dipun manjingaken nyawa piyambak-piyambak oleh Allah Ta'ala. Pramila kudu diiling-ilingi ingkang estu eling sejatine kabeh niku boten wonten napa-napa malih kejaba kersane Allah. Artosipun sedaya kudrah iradah yang dititipkan kepada manusia atau yang kehendak manusia itu tidak akan bisa terjadi tanpa kersaning Allah. Nah, menika untuk gambaran cetone inggih menika gambaripun awal permulaan nyawa dimanjingaken dhateng jisim-jisim sedaya makhlukipun. Nah, sakmenika kita mancik ing alam lapis kepitu inggih menika naminipun alam insan kamil. Nah, alam insan kamil menika sampun salah pemahaman bahwa kalau sinebut insan kamil itu artinya sudah sempurna dalam banyak hal, dalam segala hal. Boten menika pangertenipun. Alam insan kamil menika ateges sedaya rencana pangrencana sedaya ciptaanipun Allah berupa jisim-jisim maupun yang sudah berupa mitsal maupun jisim kala sudah dumunung sempurna, artosipun sampun kawujud, artosipun sampun digelar oleh Allah, kacipta dening Allah. Sedaya menawi sampun bentuk sempurna lan dipun lahiraken pramila namine menika dados menungsa insan kamil. Ateges sempurna manungsa menika nggih gambaranipun awal inggih menika kaciptane Nabiullah Adam alaihi salam.
kaciptaane Nabiullah Adam alaihi salam. Damel contoh wiwitane menungso ingkang kacipta paling awal dening Allah Subhanahu wa taala. Katitahanipun inggih menika ateges katitah zat ingsun krana isen-isene inggih menika ngiseni alam donya. Tenaosa nalika kacipta ke awal Nabiullah Adam dipun salep wonten ing salebeting swarganipun Allah taala. Nah, menika ceritanya kehidupan manusia sampun mulai digelar. Ateges napa? Penciptaan Allah kagem manungsa menika sampun sampurna, ateges sampun dados insan kamil. Sudah ada wujudnya, sudah ada nyawanya, dilengkapi 4 sifat nyawa kala wau. Artosipun nyawa yang terdiri dari 4 itu nanti akan menjadi nafsu nipun menungso, nafsu 4. Itu untuk bekal untuk menjadikan membentuk budi lan pakerti. Lah budi pakerti menika kedah disetir oleh akal. Lah akal menika kedah dipun setir oleh kolbun basira lan kolbun latif. Supados napa nafsu 4 kala wau tumindakin pun boten karepe dhewe saged tetep manggon dhateng rel ingkang sampun dititahaken dening Gusti Allah. Lah menika intinipun insan kamil. Pramila dawuh Allah taala inggih menika nalika sawijine Allah taala sampun ngarepake kersa ndadekaken Nabiullah Adam banjur ngumpulaken malaikat sedaya. Allah dawuh, "Wahai para malaikat, aku wis arep nglahirake manungsa sampurna, yaiku manungsa insan kamil, calon ingkang mimpin ing alam donya utawa bumi. Minangka titahe zat ingsun, waktu semono kuwi dumadaan para malaikat inggih menika malah protes, inggih menika ataja'alu fiha manyusfidu fiha mayasfidu dima. Artosipun kados pundi menika do Gusti panjenengan badhe ndadosaken manungsa menika ing bumi menika badhe paten pinaten. Lah menapa malah boten cekap kita mawon sampun taat dumateng panjenengan namung memuji dumateng panjenengan. Lajeng sawise ngucap kados kala wau malaikat Allah taala dawuh malih ing dhateng malaikat. Qala ini a'lamu ma la ta'lamun. Artosipun duhe malaikat sak temene ingsun luwih ngerti marang apa-apa kang badhe sira ciptakaken. Artosipun Gusti Allah wanci kagungan rencana piyambak penciptaan manungsa. Pramila perencanaan pun manungsa kacipta dening Allah menika sampun dipunas dhateng Quran inggih menika ora ngecipta aku jin lan manungsa kejawa untuk ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah pramila saka protese malaikat kala wau Allah inggih bebani tugas menungso. Aku ora nyiptano kowe lan jin kejaba kowe kudu ibadah, kudu patuh menghambah dumateng Allah. Lah menika tugas kita. Pramila para sutrisna ingkang mulya, dados asal cerita hakikatipun langit sapitu inggih menika gambaripun alam sapitu penciptaane menungso lan sedaya makhluke Allah menika. Pramila para sutrisna ingkang mulya, monggo kita mengkaji bab hakikat menika kedah sabar, kedik demi sekedik nanging tetep kedik-kedik menika langsung kita praktekaken, kita tumindakaken supados menapa sedaya kala dados manfaat guna lan mahanane dumateng gesang kita sekeluarga. Artosipun manfaatnya bisa kita rasakan. Tidak hanya kita memahami terus teori tanpa dipraktekkan terus manfaatnya apa gak ro. Nah monggo yang kuku ingkang saranaken ing edisi 03 kali lan ing edisi 050 gangsal menika monggo dipun tumindakaken rumiyin supados napa? Lah menika wanci fundamentalipun, dasaripun dasar kagem ngilmu menuju kemakrifatan dumateng Allah. Tanpa kita melakukan itu maka bahasan yang berbau hakikat kita tidak akan jeluntrung, enggak akan dunung. Karena apa? Hidayahnya tidak bisa jumunung dumateng kita, masih belum. Supaya apa? Kalau kita menindakkan yang 032 yaitu untuk sirul Fatihahnya, kemudian yang 50 gangsal menika inggih menika
untuk menjalani lagu arba'in 40 inggih menika ndunungipun ing lataif sekawan pokokipun menungso supados napa supados kolbun basiron kita terbuka wis alus gak atos gampang nampa hidayah. Kolbun latif kita juga tetap bisa memelihara hidayah yang sudah kita terima bisa kita jalankan. Sehingga apa? Setelah kolbun basiron, kolbun latif sudah terisi bahwa akal pikiran kita, fusuh kita juga tetap hanya bisa memikirkan menalar semua yang berbau hidayah dari Allah. Dan hingga akhirnya semua robaniyah kita yaitu badan alus kita selalu teraliri hidayatul hidayah sehingga semua sepak terjang kita dinaungi hidayah Allah menuju ke selamat sejati Islam sejati. Pramila monggo kita terapaken mumpung titik demi titik langsung dipraktekno sehingga napa kita saged ora buktine ben ora tembung jare kirang lanang nunggun pamunten matur nuwun sanget wigatosipun monggo sugeng pepanggen malih ing edisi salajengipun 058 ingkang badhene matur nuwun billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.